Niwang sukmono mangat dinuluwe. Ana sarmintan ingsun jagat wasisaning Upadara, paman Mloso Jenar. Ayo dadake kagiat penglira si paman marira piji wenten ngajengan manira Paman Patih Haryo Sengguni. Kawula nun nggih anak Prabu sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Wanter sabda pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina dhateng ing bapa ing kepatihan. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindaran Salomba pinanjaring alun-alun kumite racaruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan. Wanter sabda pangandika paduka kepareng ngabdi cumadung dawuh nggih anak Prabu Ngastina. Paman Mloso Jenar nggih. Kadiparan anggur si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiti negaring Ngastina. Paman Patih Haryo Sengguni. Menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya boten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek saka kapiyakar luhuring nusa bangsa tuwin negaring Ngastina medhahipun para abdi prajurit boten kendhat angenipun sami gegladhen olah kridaning aprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka boten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kematian. Remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula non. Paman Mloso Jenar nggih. Dadosaken suka marwata sutara sing manahipun ingkang putra ing Ngastina. Boten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase. Lan prayogakna anggone paman ngadhep ngarsaning manira Paman Patih Mloso Jenar. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing ngabdi ing kepatihan. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk nggih anak Prabu Ngastina. Kula tampi dawuh sami-sami. Mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah Paman Haryo Sengguni. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing abdi ing kepatihan nggih anak Prabu Bapa Premban Durna. Sarawuh jengandika Bapa ing Sukalima kula ngaturaken pasegahan panakrami saha kayaharjan tedhak paduka wonten negaring Ngastina Bapa Premban Durna. Oh, astakuswala sila berdaba suwalu gimbal sumorante hawela. Kula nuwun inggih Ger. Tansah pinanganing kawidadan ing sambikala sawanipun ing Bapa ing Sukalima manggiya widodane skala sawan kula tebih saking rubeda. Namung kepareng ing Bapa ngaturaken pudi astawanipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Ngastina Ger, anak Prabu Duryudana. Kula cancang kucahing weni dumawa ing wijang urmeketing werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayiwanan. Mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah Bapa Premban Durna. Kula non sampun boten kirang prayogi. Bisawanipun ing Bapa ing Sukalima wonten kedhaton negaring Ngastina mriki Ger. Miwah Kakang Prabu Karna ing Awangga. Mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah wonten ing Daturaya Praja Ngastina mriki Kakang Prabu Karna. Kawula non nggih Yayi. Sampun boten kirang prayogi bisawanipun ing Raka ing Awangga. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu ing Ngastina. Kula tampi karya bombong raos ing manah. Mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah Koko Prabu Karna ing Awangga. Kawula non nggih. Sampun boten kirang prayogi bisawanipun ingkang raka ing Awangga sak mangke wonten negaring Ngastina Yayi. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Prayogakna nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarmo. Oh, lho iki sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayipun Kartomarmo. Namung derelan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandha pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Wis tak tampa siadi atur pangabekti ora liwat pangestunipun Kakang Pratakna mring sangganing para kadangku kula ingkang padha anggantung sipo. Oh, lho iki menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat lan tatanen para kawula apa dene nayaka lan pungga kang padha gantung sibu aja nganti ning wedha saur manuk jeneng manira diambabarake wigati ning pasewakan kawula non ngestaken dawuh menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Koko Prabu sembahan kula. Paman Haryo Sengguni kula wonten dawuh nggih anak Prabu Bawadurna. Wonten dawuh, Ger.
Menapa dene Kakang Prabu Karna ngawungga sabda pangandika paduka menapa Yayi? Sewu-sewu kalapatan dinten sak mangke kula ngawontenaken pepanggihan ingkang beneh kelalatan ingkang sampun marma badhe wonten kalih perkawis ingkang badhe kula rembak madyaning datu ya negari Ngastina. Ewa semanten Paman Harya. Boten lega raosaning manah kula tuwin boten cemeplong telenging manahipun ingkang putra ing Astina Duryudana. Menawi dereng wonten miyosing pangandikanipun para sepuh keparenga nglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra Duryudana dene kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami Paman Plasa Jenar Bapa Durna menawa dene Kakang Prabu Karna ngawungga nyawa-nyawa jimat kula nggih sesemban kula anak Prabu Ngastina. Bebasan kula menika gesang yuk dhateng pepada paduka anak Prabu paduka ingkang menang jenange bur dhateng gesangipun ingkang bapa ing kepatihan. Sampun malih katimbalan ing wanci rina nadyaning wanci ratri kula mboten nedya suwala ing reh dawuh paduka anak Prabu Ngastina. Mila dinten sak mangke kula aturi angicalaken raos ingkang mboten sekeca wonten sak lebeting penggalih. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang abdi ing kepatihan kejawi namung cumadung timbalanipun paduka anak Prabu Ngastina. Monggo nggih tumunten kula aturi paring dawuh ing mbok punedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngastina. Semanten ingkang bab ping 5 nggih. Kados kula gelak lampah kula daya-daya prapteng negari Ngastina. Mboten wonten ingkang cinadhang wonten telenging panganahipun ingkang bab ping 5 kejawi namung enggal kula nampi sabda tama paduka anak Prabu Ngastina. Wonten menapa dening paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedaning kathah tumunten kababarna nanging mlayu adi tumraping para kadang sentana miwah para punggawa negari Ngastina. Monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kalan ingkang bab ping 5. Kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti timbalan paduka anak Prabu Ngastina nggih, anak Prabu Duryudana. Yayi, semanten ugi ngono kowe ngawangga tumunten hamba baron ing kathah menapa wigatosipun dening paduka ngempalaken sangganing para sepuh. Pengajaping manah kula namung daya mangertosi wigatos sing masewakan dinten sak mangke Yayi. Nggih, matur sembah nuwun. Ingkang tanpa pindhan. Mugi andadosna ing kawuningan mesti kemawon tuwuh tandha pitaken salebeting penggalipun para sepuh. Dene dinten sak mangke wonten satunggiling nalindra ingkang lenggah wonten ing pepengkaranipun Duryudana. Inggih menika ing badhe kula rembak madyaning datu laya negari Ngastina. Paman Harya wonten dawuh Baduna wonten timbalan Kakang Prabu Karna wonten timbalan Yayi. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana paman dene kula mboten tetarusan kaliyan jengandika para sepuh sedayanipun. Sato hari ingkang kepengker kula nampi rawuhipun Bek Prabu Manik Maninten saking negari Ngawu langit. Piyambakipun sowan dhateng negari Ngastina. Tumunten pinanggih kaliyan Kang putra Duryudana. Wanter pangandikanipun Sang Prabu Manik Maninten bilih kepengin sambet memitran kaliyan para Kurawa utamanipun kaliyan Duryudana. Niat ingkang sae kados mekaten dosa menapa menawi kula wantun hanulak dhateng menapa sampun dipun ngendikaaken Kakang Prabu Manik Maninten. Tumuli kula rengkuh minangka dados kadang werda. Kadang werdanipun Duryudana dinten samangke sampun lenggah madyaning negari Ngastina. Menapa to sababipun dene Kakang Prabu Manik Maninten kula rengkuh minangka dados kadang werda. Sabab cetha pangandikanipun bilih piyambakipun sagah minangka dados cagak tuwaking kanalindranipun Duryudana. Panjenenganipun sagah hanjagi dhateng kanalindranipun Duryudana. Petanganipun ingkang putra Ngastina menawi Sang Nata Prabu Manik Maninten menika kula rengkuh dados kadang kula piyambak tan wurunga badhe kukuh bakuh saya sentosa negari Ngastina. Menawi Ngastina saya sentosa tan wandi benjang tumapaking perang ageng Bratayuda kula saged nyawang kadang-kadang kula para Pandhawa ngatang-atang dadi bathang amargi kendhih dening kasegenipun Sang Prabu Manik Maninten. Adik nyawa-nyawa jimat kula nggih anak Prabu. Menawi tetela mekaten ingkang bapa namung jumurung ndederek
Jer menapa ing sampun paduka ngendikaken menika jumbuh kalian menapa ing rinantam wonten saklebeting manahipun ingkang abdi kepatihan. Panjenengan sampun gadah pemanggih sarta panjenenganipun anak Prabu sampun ngantos anulak dhateng sakataing nalindra ingkang badhe suwita dhateng jengandika menapa sambut memitran dhateng jengandika anak Prabu Ngastina. Amat gitu map ingkang bapa ing kepatihan menawi paduka saya kathah nampi paswitaning nalindra saya sentosa para Kurawa saya sentosa negari Ngastina menika nggih ingkang dados satripun ingkang bapa ing kepatihan. Lah ngaten Paman Haryo sarujuk kula matuk kuring kula rujuk. Boduna wonten dawuh nggih. Pemanggihipun Bapak Duna kados pundi? Oh, mboten warap-warap pisan dhateng aturipun Adipati Haryo Senguni. Menika babar pisan mboten. Namun apa ngendikaken Adipati Haryo Senguni menika nyata kepara saestu. Saya kathah nalindra ing sami suwita wonten negari Ngastina. Ateges Ngastina menika saya sentosa, saya anjayeng bawana. Mboten wonten nalindra ingkang wantun badhe anjodak dhateng kanalindran paduka anak Prabu Ngastina. Matur sembah nuwun. Koko Prabu Karna kados pundi? Nyai. Menawi ngroko ngawangga namung jumurung dederek, menawi sekinten Yayi Prabu menika tasih kirang sentosa. Sampun dipun adhep Kurawa 100 miwah sakateng Kurawa Wadya samya sumiyun nunggal dhateng panjenenganipun paduka Yayi Prabu. Menawi mekaten menawi dados pangandika paduka namung jumurung dederek Yayi. Matur sembah nuwun tanpa kewindan. Wonten ingkang ngangka kalih pirembagan madaning pasiwakan menika kula badhe ngrembak perkawis ingkang tansah damel kidul raosipun Duryudana, ingkang tansah damel bingung raosipun Duryudana. Rina panteraning dalu mboten saged kula menika jenak sarta kepenak ngraosaken gesang kula. Amargi dipun gegasah dhateng lelampahan menika. Nuwun sewu. Lelampahan menapa nggih? Nuwun sewu nggih lelampahan menapa? Mugi ambabaran menapa saka lima. Nggih. Mboten sanes. Lelampahanipun kula sampun tampi nawala. Nawala menapa nggih? Nawala menapa nggih? Nawala menika mboten saking satunggiling nalindra. Nanging saking satunggiling satriya. Mboten sanes kejawi namung atmajanipun Pandhawa lancur Pandhawa ingkang dipun pandhegani dening pun Wisanggeni. Wisanggeni ingkang ngatur nawala dhateng ingkang putra Ngastina. Bilih piyambakipun kepengin nyuwun negari Ngastina menika sak sigar semangka. Menika ngantosaken jipek raos ing Managura. Nadyan dalu kula mboten saged nindra, nadyan wanci rina kula mboten jenak mapan wonten negari Ngastina. Paman kula sejenar Handra ingkang Puspitarum kasiring samirana mrit sekar kadung ngas kandana mawararas retnaning driya nyawa-nyawa jimat kula nggih Blaka Suta kemawon
manahipun ingkang bapa ing kepatihan nderek tumaratap nalika Paduka paring dawuh ingkang mekaten menapa sekintenipun Paduka anak Prabu sampun atur utawa paring nawala tumandhuk dhateng wayah kula pun wisanggeni bawan wonten dawuh panjenengan prisa piyambak lancur Pandhawa menika kathah anak Werkudara anak Janaka menika kathah namung ewa semanten wisanggeni menika tumrap kula lare ndugal kewarisan piyambakipun dipun ayomi dening para Jawata bebasan sak ciptane dadi sak sedyane ana mila sareng kula nampi nawala saking wisanggeni menika persasat kadirubuh manah kula sampun boten saged menggalih menapa-menapa menawi ngantos sak mangke wisanggeni menika tumunten sowan dhateng negari Ngastina lan nembung negari menika sak sigar semangka kados pun yanggen kula badhe paring wangsulan dhateng pun wisanggeni nuwun sewu malah tumrap ingkang bapa ing kepatihan menika dados pancatan ingkang langkung sae pancatan kados pundi wisanggeni menika dados pancatan supados sak mangke saged anggege mangsa anggelak wanci tumapak ing Baratayuda Jaya Binangun menawi Paduka anak Prabu menika cukeng ngekahi negari Ngastina sampun ngantos dipun paringaken dhateng pun wisanggeni tartamtu badhe dados daredah menawi ngantos sak mangke dados peperangan tartemtu Pandhawa boten badhe mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkara. Pandhawa tartemtu ngrencangi dhateng atmajanipun inggih menika pun wisanggeni. Menawi Pandhawa ngrencangi dhateng anak-anakipun sak mangke sampun boten sagedipun penggak malih badhe tumapak perang ageng Bratayuda. Menika malah langkung prayogi nggih. Benjang ngentosi menapa sak menika ngentosi menapa. Jernyatanipun ingkang dipuntosi dening Kurawa lan Pandhawa menika titi wanci lumampahing wekdal ingkang winastan Bratayuda Jaya Binangun. Nuwun sewu nggih kepareng manggel ing sami pangandikan kula sumanggaken. Nyuwun wekdal sawetawis kula badhe mangsuli dhateng menapa ing dipun nindakaken Adipati Harya Sengkuni. Kula sumanggaken Bapak Tuna. Dipati wonten dawuh. Mangkir miyen. Sabar. Sampun ngantos panjenengan kesusu matur menapa ing panjenengan ngendikaken dening anak Prabu Duryudana tumapaking perang ageng Bratayuda dipun gelak mangsane dipun gege wancine. Nuwun sewu lho Dik Mati mboten kula menika badhe nyentulani rembug sampeyan nika mboten. Ning nuwun sewu sampeyan niku ngerti mboten kalih wisanggeni? Nggih, kula ngertos. Lare wingi sonten. Bocah wingi sore pancen bener. Yen wisanggeni menika diarani bocah wingi sore menika pancen cocok. Wong nyatane ya umure durung sepira. Nanging anak Prabu Duryudana sampun paring dawuh menika lare ingkang dugal kewarisan dipun ayomi dening Jawata dipun ayomi dhateng dewanipun bebasan sak ciptane dadi sak sedyane ana kowe nek ora ngerti mang takon riyen karo Begawan Durna ngoten nggih Kakang nggih mboten sah Pandhawa sing maju perang wonten ing negara Ngastina wisanggeni niku nek gelem korda wisanggeni nek gelem krida sepira to kekuwataning para Kurawa telung kedheping paningal Ngastina mesti bedah saka tanganing wisanggeni. Bocah wingi sore kok iso bedah Ngastina telung kedheping paningal. Nuwun sewu, wisanggeni menika dados kekasihing Sang Hyang Bathara Wenang. Nalika lairipun wisanggeni menika sinebut wiji sejati. Inggih menika wijining satriya sejati atmajanipun Janaka. Monggo miturut petangan kula, Janaka menika duwe anak wisanggeni menika anak Janaka sing ampuh dhewe. Kabeh do nyebut Abimanyu napa? Mboten. Sing ampuh dhewe wisanggeni. Ngoten nggih. Sumitra, Irawan lan sak piturute, Brantalaras. Sak piturute anake Janaka sing cacahe mbuh kula mboten iso ngitung, niku sing ngampuh dhewe wisanggeni. Wisanggeni nek pun kaya ngoten iki, sapa sing ajeng menggak kalian wisanggeni? Mboten wonten. Kena lara lumputing pati. Selagine Begawan Durna, upama kula menika ditanting adu arep karo wisanggeni, terus terang terus pelip. Kula mboten ajeng wantun. Nggih. Ngoten nggih Kakang Tuna. Nggih, dadi sampean aja kok njur cukeng. Anak Prabu Duryudana menika penggalipun leres, bingung. Amargi wisanggeni sampun intun nawala nyuwun negari Ngastina ingkang sepalih. Panjenenganipun ngantos boten saged paring dawuh. Kudu wangsulan kepiye? Menika panjenenganipun anak Prabu Duryudana. Lah kok sampean malah ngendikake menika dados jalaran pancatan perang Bratayuda digelak mangsane, digegek wancine. Nuwun sewu lho Dik Pati aja waton ngomong, ning ngomong mangko waton. Sampeyan ngomong iki korbanke wong pirang-pirang.
ngorbanke wong pirang-pirang. Lho, Senopati negara Ngastina bakal tekaning pati mungsuh Wisanggeni. Ngoten nggih Kakang. Ngoten nggih Kakang. Domongi senengane ora. Niki perkara ora mung perkara enteng, ora mung perkara sing cepete, ning kudu dirembug. Arep mungsuhe Cah Enom ning kudu dirembug. Aja rumangsa sampeyan tuwa iki menang pinter karo Cah Enom. Cah Enom saiki niki luwih pinter karo wong tuwa. Ngoten. Sing tuwa duwe pengalaman, sing enom duwe kepinteran. Niku didadekke siji dadine apik, dadine becik, ora menang-menangan. Nggih. Nggih nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten ora. Senengane nek omong kok sak kepenake dhewe. Apa sampeyan nek pancen Bratayuda dadi terus sampeyan dadekke Senopati wani karo Wisanggeni? Wani apa piye? Kula niku mengusul kok. Kula niku mengusul. Usul kok ngorbanke wong pirang-pirang ora. Bawaduna. Mboten dawuh, Ger. Panjenenganipun sampun prisa kekiyatanipun Wisanggeni. Oh, sangat ngedapi-dapi. Langkung-langkung menawi mangke Wisanggeni menika dipun sengkuyung dening kadangipun sepuh. Inggih menika putu kula pun Antasena. Pun kalih menika mboten ana sing iso ngalahke. Kalih menika mboten wonten ing sing ngawonaken, Ger. Saestu kula mboten damel-damel. Kekiyatanipun anak Werkudara menika dumunung wonten ing Antasena. Kekiyatanipun anak Janaka menika dumunung wonten Wisanggeni. Menika estunipun kuncinipun para Pandhawa menika saged digdaya sekti kalintang jayaning perang. Inggih. Lah saiki aku tak nyuwun iga pertikele Kakang Durna Ngastina dijaluk Wisanggeni iki apike dikapake, diwenehke. Lho, kok njur diwenehke sak penake dhewe iki negara. Arep iki negara ning apike nek ora aku diwenehke. Diwenehke Dik Patih. Nek ora diwenehke ning kene iki bakal sarah kuwanda ganggeng rambut krikil untu modar ora aku. Ayo, apa ora medeni kowe? Saraku wanda ganggeng rambut krikil untu. Monggo krikil saka untu, ganggenge saka rambut tegese Ngastina ki bakal blasah bebangke kaya babatan pacing merga pengamuk ing Wisanggeni. Sampeyan ngerti dhewe. Anak Prabu Karna menika Senopati Ngastina. Begitu nganggo begitu barang. Ben pokoke wayang niku sing cetha mawon dosaku. Sing digagas niku Wisanggeni panjenenganipun mboten wantun sumambung rembak mergi piyambakipun ngertos Wisanggeni niku mboten kok dikena dienggo baen-baen ning niku mbebayani saestu. Nggih. Saya nek nganti Antasena, wah Antasena melu tekan mriki karo Wisanggeni njaluk negara. Nek cara kula, wit sakniki kloso-kloso digulungi kabeh diwenehke Wisanggeni mawon. Terus Kurawa manjing teng pundi? Mapan teng pundi 100 cacahe anak Prabu Duryudana lenggah teng pundi? Lho, anak Prabu Duryudana menika prajuritipun kathah, padyabalanipun kathah. Bedah, wana, bebodro negara. Lho, ngoten mawon. Gawe negara anyar. Lho. Niku nek cara kula ngoten niku. Nek wani ngukuhi negara Ngastina, ha nggih sampun. Dalu menika remuk-remukan. Nek nganti wani karo Wisanggeni. Niki kula estu kula mboten negara. Nggih. Mila ewu kaya anggen kula badhe atur wangsulan kaliyan pun Wisanggeni. Negari menika badhe dipun suwun. Wonten ing Madaning Nawala menika surasipun kados pundi, Ger? Wisanggeni menika ngrumaosi dados lare mboten gadah unggah-ungguh. Monggo nyatanipun tiyang sepuh menika bebasan dipun pikul dhuwur lan dipendhem jero dening putra menawi anak menika gadahi dharma bekti sarta tata krami tumraping tiyang sepuh. Ning Wisanggeni mboten saged ngaturaken menika kados putra-putra Pandhawa. Mila piyambakipun pengangkah badhe njabel negari Ngastina dipun paringaken dhateng para Pandhawa. Malah wonten ing Nawala ingkang kantun piyambak surasaning tulis ingkang kantun piyambak wonten ing ngandhap piyambak wonten seratan menawi ingkang putra ing Ngastina angekahi negari Ngastina supados jagi-jagi jagang sing jero beteng sing kandel Wisanggeni boten ajrih anggepuk perang negari Ngastina. Barataya kuwi apa ora medeni. Bocah kok kendele kliwat kaya ngono lho. Mangka sing dikirimi iki Ratu Gong Binathara. Ha kok ana tulisan nek pancen Ngastina ora diwenehake kon jaga ajang sing jembar jagang sing jero beteng sing kandel arep digepok perang negara Ngastina. Oh, nuwun sewu, Ger. Nuwun sewu. Dangu-dangu kula kok miris nyumurupi dhateng Nawala ing sang paduka waos menika kala wau. Menika iki Bapak mboten saged atur menapa-menapa, kejawi namung paduka kedah prayitna ngatos-atos lho, Ger. Menika perkawis mboten perkawis ingkang gampil. Ning menika perkawis ingkang ngawrat. Menika perkawis ingkang ngawrat. Sampun ngatos panjenengan klintu anggenipun paring wangsulan dhatengipun Wisanggeni, Ger.
Jaja muntaplir kinetap duka yayasine pe. Netra kocak ngondarandir. Idep nyomangolon caka wadananira mbranang kaya kembang purawari sinabeta mrang segetheng bel medal tahanane ing Yai Prabu Ngastina Koko Prabu Manik Maninten wonten paring adhawuh dedrek udrek madyaning pasiwakan rembugan ana ing jroning Datulaya iki mung perkara ngrembug babakan wisanggeni ngene bakal njaluk negara Ngastina kasinggihan mekaten ewuhaya raos sing manah kula anggen kula badhe paring wangsulan dhateng anak kula pun wisanggeni Yai Prabu wonten timbalan lah terus gunane apa sampeyan memitrang karo aku nata ing awal langit Prabu Manik Maninten. Senajan aku durung tau tate weruh kelawan wisanggeni, anakku durung bisa ngukur jero cethaking kadigdayaning si wisanggeni mau. Nanging gandeng aku wis nate prasapa, nate paring pangandikan melang Yai Prabu Duryudana. Yen to aku saguh nambak kalandraning Yai Prabu Duryudana, aku saguh dadi cagak tuwaking kalandraning Yai Prabu Duryudana. Mula yen pancen mengko wisanggeni tekan kene aja ana ingkang melu-melu aku ingkang bakal mapakake kridaning wisanggeni. Jagat Dewa Bathara. Menika saestu Kang Prabu Manik Maninten. Bumi langit dadi paseksen. Yen to nganti aku ora iso nyangking sirahing wisanggeni aja mbok rengkuh minangka dadi kadang werdaning Kyai Prabu Ngastina. Matur sembah nuwun. Pamanarya wonten dawuh nggih. Kakang Prabu Manik Maninten ingkang sagah nugel jangganipun wisanggeni. Lah dalah Kakang Duna pripun? Sinuwun Prabu Manik Maninten ingkang sagah nugel jangganipun wisanggeni. Sinten niku? Anak Prabu Manik Maninten. Oh, wong kurang gawean. Kok kurang gawean pripun? Pun mangke ditonton mawon, didelok mawon, mboten sakokean omong. Ora sakokean gunung tanpa guna. Sampeyan jagoni Prabu Manik Maninten, kula tak jagoni putu kula wisanggeni. Lho kok sampeyan jagoni wisanggeni niku tegese sampeyan seneng nek negara Ngastina bedah. Lho, seneng. Anu mboten. Ora taya kowe. Wong ngene omong kok waton omong. Mboten tegesipun. Mboten perkara negara Ngastina le bedah ning perkara adu kasekten, adu aji-aji, adu jaya kawijayan. Kula tak ndelok nek panjenengan sing wani nantang karo wisanggeni. Kula tak nonton nek panjenengan sing wani adu arep karo wisanggeni. Kula tak weruh wonge. Nggih. Boduna. Wonten dawuh. Ingkang badhe ngrampungi wisanggeni Kakang Prabu Manik Maninten sumanggaken nggih, sumanggaken. Piyambakipun badhe nyangking mestakanipun wisanggeni. Elok. Sirahe wong kok arep dicangking. Anggepe ora sak kepenake dhewe. Wisanggeni ki ana sing duwe arep dicangking. Sirahe wisanggeni dicangking, Janaka bapakne ora trima, ngubal-ubal jemparing. Ngastina geger ora karo-karuan. Apa dianggepe ora ana buntute? Wisanggeni iki nek wis wani kaya ngene iki mesti wis wani. Bobol boroting lakon wis wani tanggung perkarane jagung bakarane. Nggih. Napa niku? 5.000. Nggih. Kok saya ora cetha omongan sampean. Pun pokoke kula ora cocok, ora matuk nek ana sing arep wani karo wisanggeni. Lah ngaten Bapak Duna mboten matuk. Mboten perkawis mboten matuk, nggih. Kula menika namung ngeman kemawon. Sampun ngantos peperangan menika mangke dumados, sampun ngantos. Dipun padosi rembak ingkang langkung prayogi. Ning inggih sampun gandeng sampun wonten nalendra ingkang sampun sagah napakaken kridanipun wisanggeni. Kula namung badhe nonton kemawon, kula namung badhe nyumurupi kemawon kaya ngapa ta kridaning nalendra anyar sing mapan wonten negari Ngastina. Ing rikat lampahing rata tan pantara prapteng sukuning argaram kang tumingal. Dereng ngantos pariprasami Balacana kasaru geder ing Jawi samyalok yen to ana daya negari Ngastina. Tanana liya kejaba mung satra ing Drapsila geni Bambang Wisanggeni nalika semanten nganti ingkang raka nenggih Bambang Antasena.
wantun mancat pancane timinggah datu ya negari Ngastina Galea kanca geger kang samya mulat mangkara bareng kawula iki kanca biyak-biyak ana daya mikir dalu dalan Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra kanggeng awita denceng-dencengan jagat dewa Bathara paman wonten dawuh pancen bocah ra iso dirasani nembe kemawon dados rembagan menika wisanggeni sampun sowan. Lah monggo tata-tata kisah saking Ngastina. Kenging menapa panjenengan paring dawuh mekaten. Sareng kula nyumurupi pasuryanipun wayah kula ndrep sila geni kok ati kula deg-degan nggih. Sing ngarep menika mboten patosa medeni ning sing mburi menika. Monggo piyai loro menika ora iso pisah. Nek sing siji lara siji ngrasake lara, sing siji mati, sing siji bakale bela mati. Wong anak Pandhawa menika sampun wonten jodhonipun piyambak-piyambak. Nggih.
nek Abimanyu karo Gatotkaca, nek Irawan karo Antarja, nek Wisanggeni karo Antasena. Nek Kakang Dirna karo Jaran. Hus. Paman Lenggah Prayogi, kula dandangu dhateng Wisanggeni. Kula sumanggaaken nggih. Wisanggeni, anakku cah bagus. Padha Kandirarja sapraptamu ning negara Ngastina. Wisanggeni. Berkah pangestuning Siwa Ngastina, Siwa Duryudana slamet tekaku ya wa. Aku ngaturke sembahku katur. Ya, Pak Tampa, pangestune wong tuwa tampanana. Tak gegem dadiake jimat. Antasena Padararja nggih cah bagus. Pangestune Pak Di slamet tekaku, Pak Di. Aku ngaturke bektiku katur ya, Pak Di. Ya, Antasena. Tak tampa pangestuku tampanana. Tak gegem dadiake jimat. Wayah Mas Wisanggeni katuran Karaharjan. Simbah Patih Plasa Jenar inggih. Slamet, Mbah. Aku ngaturke bekti katur ya, Mbah. Inggih kula tampi, kula tampi. Wayah Mas Antasena katuran Karaharjan rawuhipun. Slamet, Mbah. Slamet tekaku ra ana suci apa. Aku ngaturke sembahku katur ya, Mbah. Inggih, inggih, mbok nganggo mesem to, Nger. Wong ngendika kok kaya mbetutut pasuryane. Wong iki nek arep njata siwong ngene iki. Duh, malah tratapan. Dipun sekecakaken main renggah. Yo, ora kurang prayoga. Ora kurang kepenak. Oh, putuku Nger, cah bagus. Putuku cah Jentara. Wisanggeni. Kowe padha raja sapraptamu ya, Nger. Pangestunipun Simbah Sukalima slamet tekaku, Mbah. Oh ya syukur, syukur. Karo sapa kowe karo Antasena ta? Iya. Bocah kok. Oh, baguse kaya ngono kaya wong tuane. Iya, Mbah. Aku seneng lho nyawang putu-putuku do. Ndrebala uripe padha katon waras-waras kuwi pancen gawe kabagyaning wong tuwa. Iya, Mbah Durna, iya. Simbah rak ya waras to. Waras, waras. Wis prayoga nanggonmu lungguh ya Wisanggeni. Iya, Mbah. Wis ora kurang kepenak. Antasena Nger, cah bagus. Padararja sapraptamu. Putuku Slamet pangestune Mbah Kakung. Bekti katur ya, Mbah. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Wah, jan bocah lur kok kaya ora iso dipisahake. Kaya wis nyambung dadi siji. Iya. Aku mau nganti tak rewangi mampir ning Sukalima. Lah, apa iya? Iya no, wong Simbah ki gurune bapak kok. Ini lagi tutup. Iya. Digrendel ta omahe? Heeh. Sukalima digrendel ora ana wong sing ning ngarep ning Mbah Putri. Mbahmu Putri ngapa? Mangani tanduran gone tanggane kae mau. Tak gusah kok ora gelem bergeten tak tumpaki. Oh, Mbahmu Putri tak tumpaki. Penak ta? Numpak jaran kok penak. Pancen Antasena ki bocah nyenengake. Oh, arang lho putu iso mirang-mirangke wong tuwa ki. Ora jeneng mirang-mirangke aku ki meng ngatur apa anane. Penak nanggonmu lho ya Antasena. Ya, Bapakmu piye kabare? slamet. Nang omah to? Aja kon lunga-lunga. Ya, ya, ya. Bapak ki ora tau tindakane ndi-ndi. Ibumu sak ditiliki ora? Ya kadang kala. Ibumu saiki lemu dadi bapakmu ora tau. Mula sing dicedhaki ya sing kuru-kuru kuwi ya. Ibumu saiki kok gajeh tok kaya ngono kae. Tuwa dulu. Mboten dawuh, Nger. Gendel sampe. Nggih. Ning ngomong kok ora entuk. Wisanggeni Padararja sapraptamu. Siwa Ngawangga slamet tekaku, Pakde Ngawangga. Aku ngaturke bekti ya wa. Oh iya tak tampa nggih, cah bagus. Antasena Padararja. Wilujeng Pakde, bektiku katur ya Pakde. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana, tak gegem dadiake jimat. Wisanggeni. Ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan? Lho. Mestine Siwa Duryudana ora usah nanjihke kareping Wisanggeni. Aku tak takon karo sampeyan. Sampeyan wis nampa nawala saka aku to, wa? Ya, wis. Wis disurasa isining tulis. Ya, pancen wis. Nek wis disurasa isining tulis, sowanku iki arep nanjihke marang panjenenganing Siwa Duryudana. Bab tulisku mau piye? Wangsulaning Siwa Duryudana, pangandikaning Siwa Ngastina piye? Yen Ngastina mbok paringake matur nuwun. Iki tak jaluk sak wutuhe. Babar pisan ora ming sak sigar semangka, ning wutuh tak jaluk.
Sawutuhe tak jaluk bakal tak boyong. Yo. Nek entuk matur nuwun. Dene ora entuk, aku wis matur ning Nawala tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Arep wisanggeni kuwi ming bocah wingi sore, ning nek aku kon bedah negara Ngastina, tak wangeni wektu sedina ora bedah aja dundang wisanggeni. Mak teratap aku. Wis, Gage. Mumpung iki aku nggawa kanca, ya kuwi kakangku sing tak tresnani Dr. Andes Antasena. Ayo kakang Dr. Andes Antasena. Hooh, insinyur Wisanggeni. Kuwi lha wis do duwe pangkat dhewe-dhewe. Kowe ya ngerti urung? Durna iki ya duwe pangkat. Oh. Aku ki saora-orane nek kowe iki Dr. Andes aku kompresor. Lho kok kompresor? Sing dhuwur dhewe kuwi lho, profesor. Kok kompresor kuwi kok dikompa wae piye? Oh, iki candeng Profesor Durna. SFSF. Piye? Aku nanjeke karo kowe. Yo. Wisanggeni. Ana waran. Saiki aku tak takon dhisik Wangsulana. Siwa Duryudana arep takon apa? Apa sababe dene kowe njaluk negara Ngastina? Lah, perkarane ana pirang-pirang. Pisan. Aku kuwi rumangsa dadi anak sing ora iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Aku ora iso ngatonake swarganing wong tuwa. Monggo swarganing wong tuwa kuwi ngibarate kaya dene polahe anak. Wong tuaku Pandhawa duwe anak Wisanggeni karo Antasena kuwi batine kesiksa. Nadyan sak temene tinampa kanthi ikhlas, ning upama tak gogoi rasane Pandhawa kuwi batine kesiksa. Merga swarganing wong tuwa ki ento nyumurupi anak kuwi tansah mbangun bekti kalawan wong tuwa, ngerti unggah-ungguh lan tata krama, ngerti marang wong tuwa, mbantu kalawan wong tuwa. Kuwi swarganing wong tuwa. Arepa sedina iso munjung ingkung gajah marang wong tuwa ning nek polahe anak mbedugal mrosal sak penake dhewe, ora ngerti karo wong tuwa kuwi ngibarate wong tuwa isih urip kaya wis dibleseke ning neraka. Yo. Monggo pirangane anak-anak Pandhawa ki sing ora duwe tata krama ming aku karo Kakang Antasena. Lah aku arep ngaturke bekti karo wong tuwa ku piye carane? Nggonku arep ngaturke dharma bekti karo wong tuwa piye carane kejaba amung iso mulyake wong tuwa. Kuwi sepisan. Sing angka loro. Sing angka loro Ngastina ki janjane critane nadyan aku urung tau ngerti, ning godheke akeh padha ngandhakake Ngastina ki dudu nggonamu. Iya ta? Sing kandha sapa? Sing kandha piyai akeh. Ngastina kuwi dudu cekamu. Ya ngono ta Begawan Eyang Durna? Ketoke. Mbah, apa? Nek pancen sampean ngerti critane aja ketoke, ning ki dienggo seksi tenan. Iya apa ora? Lho, biyen ya pancen ngono kok, biyen ning saiki ya mbok. Nek kowe ngerti sarta kowe wis prisa Ngastina iki kudu darbekmu, lah kok kowe cukeng ngukui negara Ngastina. Biyen Kanjeng Eyang Pandhu nalika semana seda paring dawuh karo Kanjeng Eyang Dastarata. Yen to Ngastina iki dititipake dening Kanjeng Eyang Dastarata kanthi weling sesuk nek Pandhawa wis padha dewasa, Ngastina iki kenen balekke marang panguwasaning para Pandhawa. Ning wangune si Kanjeng Eyang Dastarata kuwi ibarate kaya dene ngemut gula krasa legi, moh nglepeh. Terus negara dilingsirke marang putrane ya kuwi Raden Kurupati. Raden Kurupati kuwi sapa? Jarine ya sampeyan kuwi. Pandhawa wiwit cilik disia-sia disingkang-singkang supaya mapan ana ing alas, supaya ado karo Parasata Kurawa, supaya ora rukun karo Kurawa. Kuwi sing gawe sapa? Aku ya tau dicritani, sing gawe sing ndodhok nang isormu kuwi. Apa kowe? Genah tugel gulune karo mula Pandhawa karo Kurawa ora rukun, yen Pandhawa karo Kurawa ora rukun, sing dadi nalindrane negara Ngastina kuwi Siwa Duryudana. Terus sing gawe congkrahing Kurawa lan Pandhawa kuwi tetep lestari dadi patih slegrang-slegrang ngenyam kamukten mangan bondo negara sak penake dhewe. Ya ngono ta? Ah, mula saiki nglempengke barang sing bengkong. Iki lelakoning jagat iki bengkong, yen to nganti menggok dalan mengko bakal nempuh lelakon sing gegirisi kaya ta tumapaking perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Nek perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun kuwi dadi kuwi mbok ya panjenengan menggalih pira kae wong kang padha tekaning pati ana ing jroning Bratayuda. Pira cacahe wong sing padha tekaning pati, mongko wong-wong mau ora ngerti kenthang ki muling lelakon pojok plereting kahanan padha kesempyok ing aradan.
cilik lara gedhe tekaning pati kanggo mberat aja nganti Bratayuda kuwi kelakon aja nganti Bratayuda kuwi dadi Ngastina iki tak jaluk Siwa Duryudana ngulungake kanthi ikhlas aku sing matur karo ngersaning para Pandhawa tak kon nampa Siwa Duryudana direngkuh dadi kadang manggon bareng ning Ngamarta lho apa ora apik piye apa nduk kira aku ki niatku ki elek apa piye apik niatku kuwi yen perlu ijolan mengko aku sing matur karo para Pandhawa Pandhawa lenggah ning negara Ngastina, Ngamarta ora komplang. Mengko Ngamarta diagem Siwa Duryudana sak Kurawamu, Bratayuda ora dadi, turasing Kanjeng Hyang Wiyasa urip ngalam padang, ayem ayom tentrem, rukun majinamatan. Ngono ku sing tak karepake. Jagat Dewa Bathara, pripun paman? Sae nggih, sae menika. Tiyang gesang wonten ing alam donya menika kata-kata sepundi. Kejawi namung kedah rukun. Wis anggene menika larine kok mletik pikire lho. Apik lho menika nggih. Bodono kados pundi? Lho, menika sae nggih leres. Wis anggene nggadahi moga ados mekaten menika tumrap kula menika ngrukunaken tiyang sepuh-sepuhipun, ngrukunaken antasipun Pandhawa lan Kurawa. Menika sae, menika sae. Mila dinten samangke monggo. Namung panjenenganipun anak Prabu Duryudana klanggrenipun kula trimenggalih ingkang kanthi manah ingkang wening, penggalih ingkang wening. Sampun ngantos keseluruh hawa nepsu. Tuwin nuruti dhateng mubal babaling pepenginan ingkang tan mangke dados ajanging pasulayan. Mesakaken dhateng sanggening para kawula ingkang badhe kelepetan gedusan, ayo boten ngertos kenthang iki mulih lakon pojok planeting kahanan. Tumuntun samangke menawi dados aturipun wisanggeni menika dipun nudaneni, Ngastina dipun paringaken boten namung sak sigar semangka, ning wetah dipun paringaken pun wisanggeni. Nggih. Amargi nek nganti wisanggeni menika mangke mboten dipun paringi negari Ngastina. Oh, kula semelang, Ger. Kula semelang. Kowe mesti ngamuk ya wisanggeni? Mesti, Mbah. Lah, rak tenan ta. Napa mboten medeni? Kowe ya ngamuk ora Antasena? Wah, ngamuk. Lah, rak tenan ta. Piantun kalih lho sing ngamuk wunan. Kula trima kalih. Sampun ngantos panjenengan menika lajeng gugu dhateng kersanipun pribadi nang kedah menggalih kawilujenganipun para kawula. Menika tumrap kula, Ger. Kakang Prabu Manik-manintun kados pundi? Jaja muntap lir kiratap tuko yayasinipe netra kocak ngondarandir hidup nyomangolon saka wadanani rombranang ing jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngoro wis anggene ditepungake wae aku kadange werda anyar ana ing negara Ngastina sumitraning Prabu Duryudana aranku Prabu Manik-manintun. Lho. Prabu Manik-manintun. Ya. Sak ngertiku Nayaka Ngastina ki ora ana sing jejuluke Prabu Manik-manintun. Siji Eyang Sekuni, Eyang Durna, Siwa Ngawangga lan sak piturute aku kok durung tau weruh. Kowe wis tau weruh Kakang Antasena? Durung, sajake anyaran iki sajake. Wis rasa dadakku kan gunung tanpa guna. Sire piye, karepe piye, kowe rasa wedi. Kowe nggawa aku ni wisanggeni. Ya, tak adepane Kakang. Heeh. Karepmu piye Prabu Manik-manintun? Yai Prabu Duryudana ora bisa menehi wangsulan kalawan kowe, mula aku ingkang bakal menehi wangsulan karo kowe. Ya, tak tampa wangsulanmu. Wisanggeni ana marang. Sing wajib ngrembug negara Ngastina kuwi dudu wong kana-kana. Sing wajib ngrembug negara Ngastina kuwi Pandhawa 5 cacahe lan Kurawa 100. Upama negara iki arep bali marang panguwasaning para Pandhawa ya cukup Pandhawa 5 ingkang ngrembug. Wong kana-kana ora entuk melu-melu, wong jaban rangkah ora entuk melu-melu. Kok sik to, kowe iki nek omong mbok ditata. Lah kok dadi kowe ngono iki aku yen tak ora melu rembugan negara Ngastina kuwi aku tak takon karo kowe nek kowe urung ngerti tak jlentrehke. Wis anggene iki sapa? Wis anggene iki anak Janaka, Janaka kuwi bapakku. Janaka ki panengahing Pandhawa, tegese aku ki anake Pandhawa, mula aku duwe hak ngrembug tumrap negara Ngastina. Saiki aku tak takon kowe iki wong endi? Kowe iki wong Kurawa ya dudu, kowe iki wong Ngastina ya dudu, kowe iki mung wong jaban rangkah, kowe iki mung wong ndelok tur ora urun. Lah kok drangap-drangap usap-usap enake dhewe? Sing ora menang nembung negara Ngastina ki kowe, dudu kok wis anggeni. Kowe aja ngaton bisa ngucap, aja waton bisa muwus. Ngati-ati nek rembugan karo wis anggeni. Apa kowe? Putuku kowe padake. Bolak-balik kowe mungsuh putuku wis anggeni cah pintere, insimur.
Insinyur ya Dokter Andes ya. Heeh, Mbah. Wis saiki rasa kakean gunung tanpa guna kowe arep ngopo? Aku sing dadi pepalangmu nggo bakal mboyong negara Ngastina. Yen ngono kowe dadi jagoning wong Ngastina, pancen tak antepi. Sirmu piye aku manut? Karepmu piye tak ajangi jembar? Aku rupak wani, jembar wani, padang wani, petengane apa meneh? Yen ngono tak gawe sayembara. Sayembara apa? Sayembara perang. Sayembarane perang piye? Sapa sing ngungkuli kadidyaning Prabu Manik Maninten? Lho ki iso nyempal kuwandaning Prabu Manik Maninten nyempal bebau kiwa tengening Prabu Manik Maninten. Boyongan negara Ngastina wutuh ora ming sak sigar monggo. Dudu nang kene papane wong Bandayuda metu njaba tetere kaya ngapa kadidayangmu banget. Sampeyan nek iso dirembuk apik-apik dadine ra ngene iki lho Badhe. Ning gandeng sampeyan percaya karo wong Jamban Rangka sing jeneng Manik Maninten mau nganti tantangan karo Wisanggeni adiku. Iki mengko ngibarate kaya dene kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Nek neng apa-apane sing dumadi ana ing negara Ngastina aku ra tanggung nek ana sirah pecah, pundak timpal, sikil tugel, tangan pedhot, usus brodol-brodol. Wes, Antasena, wes. Aduh. Aku tratapan tenan Antasena, aja kaya ngono lek ngomong Antasena. Apa manugel-nugel ndase sengkuni wae Antasena. Banjur sirahe kancane dijokke kaya sak kepenake dhewe. Monggo sampean tak kandhani, Pakde. Niate Wisanggeni iki ora mung ijen, ning jane Wisanggeni wis ngrakit kekuatan. Sampean tak terdak ning Tegal Kurkasetra. Ana pakuwon ingkang kaya jamur barat pakuaning para putra Pandhawa, Kakang Garukaca, Kakang Antasena, Kakang Antarja, Mak Cilik Setyaki kabeh para putra Pandhawa mapan ana ing kono wis samapta ing gati nedya gepuk perang negara Ngastina. Mula Pakde tak kon tata-tata batin. Astina Maha Prabu Duryudana alona ngandika duh harining son bar kutara den kapareng sikran jujuk danyang turun urna nyawa-nyawa jimatku lenggir mumpung dereng kelampah-lampahan menika mangke dados banjir getih wonten negari Ngastina ingkang dipun sababaken dhateng murkanipun Wisanggeni. Monggo kula aturi anungka dhateng tindakipun Prabu Manik Maninten supados dipun candhet anggenipun badhe mengsah lan para putra Pandhawa. Antasena ingkang putra sampun matur bilih sedaya para putra sampun samapta ing gati sawiga ing diri. Ateges sak mangke sampun dipun tata anggenipun badhe andungkel dhateng Kanalindran Paduka anak Prabu ing Ngastina. Gegawangan wonten ing padoning netra ingkang bapa ing kepatihan menika mangke badhe wonten muncrating marus saking dadanipun para Kurawa. Ingkang tanwandi badhe amblasah kasulayah dados babatan macing. Gentos walu gembol monyor-monyor doneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Mboten ateges kula sampun pidak jempol ngenthek seranggon nebu sauyon dhateng aturipun Adipati Harya Semi mboten lho, Nger.
Nek menapa ingkang dipun ngendikaken dening Adipati Harasukuni menika para nyata saestu menawi jenengan niku anak Prabu mboten menggak dhateng Sang Prabu Manik-Maninten menika mangke badhe ngembet daging waras. Tegesipun tiyang mboten ngertos kenthang ki menika lakon badhe kasemyok ing ngaradan. Oh monggo Ken dipun tungka Prabu Manik-Maninten supados dipun candhetangipun wonten kaliyan pisanggeni kaliyan Antasena. Gerak-gerak to cireh-cireh. Ketoke wis do tuwa. Ketoke wis do ngemut umur. Ning jebul ora wani ngadepi karo bocah wingi sore. Ora eneng gunane sampeyan kula caketke pendak dina. Ora eneng gunane sampeyan mangan blonjo ngestina. Bareng ana kahanan kaya ngene sampeyan mringkus, sampeyan kaya wong wadon pepinjungan. Duryudana ora bakal menehake negara Ngastina nadyan namung sak sigar semangka. Aja kok separo, sak pro 4, sak pro 8, sak pro 16, sak pro 32. Sedumuk bathuk senyari bumi. Ngastina ajeng kula kukuhi nganti pedhot janggane Duryudana. Nek sampeyan do ora wani, nek sampeyan do ora wani perang, do ora wani mati, rasa kukian cangkem. Tuwekan ora kena dipercaya. Nek nyadong ganjaran ngarep dhewe nek ning gawean do mringkus kaya wong masuk angin. Su. Manggagas urip sampeyan dhewe. Niat kula niku apik. Niat kula niku sae ning malah entuk duka kados mekaten sajake ora isa nampa aturipun kula aturipun Kakang Prembandurna. Lho kok dadi ana Prabu Duryudana kok wangkotipun kados mekaten nggih. Monggo nyatanipun samenika kados pundi to Dik Pati upama para putra Pandhawa nika ngamuk tenan pripun Bawadana? Pamanarya wonten dawuh. Sampeyan ngendika kaya ngeten niku jane kleru, pancen kleru. Tumrap kula upama kula menika dadi Prabu Duryudana. Sampeyan niku wis kula copot kelenggane, wis ora ana gunane sampeyan niku ndedhek ana negara Ngastina. Nggih bener ngendikanipun. Nek do nampa ganjaran, do nomor 1 nek ana gawean, do ora gelem rumagang karya. Terus saniki sampeyan dadi pendhita teng Ngastina, panjenengan dadi patih. Niku mestine kudu iso ngrungkepi negara Ngastina. Nek perlu Ngastina niku ditatahi nganggo pecating nyawa. Nganggo bedahing dada. Niku nek cara kula pun boten sakukean gunung. Kebarengipun medal Jawi Kurawa dipun ketamaken. Oh nggih. Kalah cacak menang cacak kaya ngapa kanane wong perang kanane pitungane mung werna loro. Menang apa kalah? Nek menang ya wis, nek kalah ya wis ngoten mawon. Oh nggih, monggo kula dherekaken. Badhe nyuwun dawuh anak Prabu Manik-Maninten tumuli ngawis sangganing para wadyabala saking awu-awu langit. Kula ingkang bapa pun begawan Kumbara Resi Cemadong dawuh. Nggih, sinuwun nadyan kula ingkang rayi. Pun Kumbara Dewa Cemadong dawuh. Nadyan kula Cemadong dawuh sinuwun wonten paridamel menapa? Bapa Premban wonten dawuh. Mboten kinten babar pisan bilih.
anggen kula sowan wonten negaring Ngastina, pangajap kula saged sambet memitran kalian Nalendra ing Ngastina Prabu Duryudana. Samangke sampun kasembadan. Nanging jebul pitumbasipun nyata awrat. Liripun Paduka paring dawuh mekaten pitumbasipun menapa? Bupunban. Kula sagah anjagi dhateng kanalendranipun Nyai Prabu Ngastina. Kula sagah minangka dados cagak tuwakipun kanalendranipun kadang kula ing Ngastina. Dereng ngantos purun anggen kula sampun sumpah prasetya babak anglayoni jujulan usuli. Jebul pinanggihipun Nalendra Ngastina menika anggenipun nampi anggen kula kepengin sumitran kaliyan Nalendra Ngastina menika nembe wonten perkawis. Perkawis menapa nggih? Menawi dipun keparengaken kula nedya cumadong dawuh. Mboten sanes kejawian anggenipun sampun nampi nawala saking putra-putra Pandhawa ingkang kapandhegan risak wisanggeni. Badhe nyuwun negari Ngastina sakukupanipun. Tumunten wisanggeni sowan, boten wonten setunggal kemawon priyagung negari Ngastina ingkang wantun mangsuli dhateng aturipun wisanggeni tumuli kula sumagah minangka dados bebetengipun Nyai Prabu Ngastina. Samangke kula sampun tantangan kaliyan pun wisanggeni. Oh, mekaten inggih. Mlenging sak menika Bapak Penemban. Sampun ngantos sadri kangelan. Wadyabala dipun klempakaken boten lega raos ing manah kula menawi dereng nyangking mestakanipun wisanggeni. Koko Prabu, sampun jengandika ing majengon ing pabaratan cekap ingkang rayipun Kumbara Dewa ingkang badhe ngisas jangganipun wisanggeni. Menapa dene putra-putra Pandhawa sanesipun? Nadyan ingkang bapa ugi boten badhe mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkawis. Kula ugi nedya sabiyantu dhateng jengandika angger manik-maninten matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Pate wonten timbalaning adhawuh. Saperangan para wadyabala diketapake. Aja ningkeng jijir kabeh para wadyabala kudu samapta ing gati sawiga ing diri. Wadyabala buta patang panat cacak panakare pisan aja nganti ana ing keri. Dibudhalake. Aja nganti aku kalah kawan wisanggeni. Lho niki ngestakaken dawuh. Lajeng pangkatipun para wadyabala benjang menapa ora ketang sambung obor cala lintang mangkat to dina iki. Lho niki nyuwun pamit tambahi pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Pate.
Jagat. Apa kaya Ate, ketika malam ketika apa? Ada kali. Atuk. Ngestoke dawuhe bose cah. Ayo menyang. Lelepah. Pakan aku iwak mateng. Ayo nyah. Demangkat. Ngestoke dawuhe Sinuwun Prabu Manik Maninten. Lelepah. Pakan aku iwak mentah. Aku mangan ning kulon omah. Rasane seger sumyah. Leleli. Pakan aku iwak kali. Lek mangan ning cedhak kali. Rasanya asik sekali. Mangkat kanca-kanca jim setan beri prayangan
Setan kok le angel men to iki. Gubet e. Ayo kanca do mangkat. Ngestokke dawuhe juragane. Mas. Ngapa? Lho. Kowe lekmu pentas lak wis mau bengi to. Neng dangdut to. Kudu ya Mas, beda. Ngapa? Aku nderek, Mas. Nderek nanti? Nderek Mase. Mase arep nyambut gawe. Aja melu-melu. Mas, please deh. Iki maksudmu? Udu. Please deh. Lah yo. Ngawur wegah aku ngawur. Sesuk meneh ki nganggo BH. Ora kaya ngono kuwi. Ya ben wong ora tau ditukokke kok. Ukurane piro? 76. Gori po. Tobat, derek yo. Ora usah nang omah. Iya, Mas. Nang omah ora manut karo wong lanang. Wong wedok durhaka. Iya. Di rumah? Iya. Senengane ora. Sangoni. Ciwet sison ora ciwet kowe gemes kowe sing kaya ngono lho. Ora sok kaya ngono kuwi. Senengane jiwite ora. Lah nek tenan anggere dijiwit kok ngene iki mesti lho. Oh, senengane. Mesti pernah-pernake meso dibiyak. Waduh. Juli. Aku radio Juli. Juli coklat. Juli. Iki lho, mengempreng sok iki lho kok wedi to. Iki lho delokan mengempreng sok. Tenan lho. Ding. Juli. Pocongan mendem. Naik ke puncak gunung tinggi sekali. Naik ke puncak gunung tinggi sekali. Kiri kanan Ay ra iso obah ay. Kok sirahe loro? Iki iso nggo malik. Bundhet. Oh, maksude ngono.
Ora apa-apa, wong wayang kok wedi. Ora wedi ora. Juli. Carian putra lamun kawakasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta nggih ngantos sumengklung anggen kula ngarantu dhateng rawuhipun anggen wisanggeni persasat kadidene ngentosi leming palawa gabus kumambanging sila Kresna kepareng kula cemadung dawuh ingkang woing Kendari Sada wisanggeni kadangku Yayi wisanggeni cah bagus piye kabar kawusanane wisanggeni piye kabar kawusanane pun Kakang ing Jangkar Bumi nyadong dawuh Kakang Garukaca Kakang Antarja ana dawuh ngopo ana apa wisanggeni Siwa Mayangkara wonten dawuh nggih jebul pinanggihipun tiyang Astina menika mboten saged dipun ndhakaken tiyang Astina menika mboten saged dipun rembak kanthi sarana aris liripun panjenengan paring dawuh mekaten sabab wong Astina wis ora gelem sarta ora isa nampa dirembuk dijak rembukan apik-apik panjenengan paring pangandika mekaten negara Ngastina tak jaluk ora entuk Wanoman lho mboten pikantuk ora malah iki mau Ngastina ngurung jago wiring kuning jenenge Prabu Manik Maninten Prabu Manik Maninten ayun-ayunan karo wisanggeni tantang-tantangan mula wisanggeni mau terus tak tarik tak jak bali ning pakuwon dhisik ingkang wigati masrahke perkara iki marang para putra Pandhawa lho Ngastina wonten jago wiring kuning iya Wanoman Wilah menawi ngaten sampun dipun dadhaki anggenipun badhe ngekahi negari Ngastina. Pancen kepara nyata mengkono. Mula kang saka kuwi ora sandadak wedi kangelan. Ditata barisaning para putra Pandhawa napakake kridaning mungsuh. Nggih, ngestaken dawuh. Sampun ngantos sinten-sinten dados cucuke ngajurit ingkang wa ing Kendari Sada ingkang badhe dados cucuke ngajurit. Ya, Wanoman ndak pasrahke marang kowe. Nang aku njaluk tulung ya wa. Menapa nggih? Mengko yen sing maju Prabu Manik Maninten aja ana ingkang napaki kridaning Prabu Manik Maninten. Ning aku ingkang bakal nrenggalangi kridaning Nalendra ing awah langit. Lho iki ngestaken dawuh. Kakang Garukaca tak weling ya Kakang. Ya Dimas aku mengkari manut. Yang sing maju Prabu Manik Maninten aku sing bakal ndadhaki kridaning Nalendra jagoning para Kurawa. Ya Dimas aku mengkari manut. Wis padha mangkat to.
padha tata-tata samapta ganti sawijining diri ngepuk perang negara Ngastina. Yo. Yayu Sanggeni aku yang bakal budal dina iki. Yo, wis Sanggeni. Kowe ora usah melu-melu ngasuwa, awakmu ringkih men wong tuamu kakang-kakangmu iki sing bakal ngrampungi karya. Tetekaya Butulawar pandriting Turangga Esti rekatane ingkang twaca lelayu sepit Setyaki dasar Purnyata. Mundur. Antacena Pakde Durmagati, betul. Ngopo rene gelut? Kowe dadi betenging Kurawa, ceca negara Ngastina dijaluk karo Picanggeni, Picanggeni ora melek melipate. Nek negara Ngastina dijaluk karo Picanggeni kula ado mapan endi kuwi nganggo pikiran le omong kula wates sak pinake dhewe. Kaltomalma, aja tama Cultayu wis kalah. Iki Raden Harya Minak Jingga. Sing arep maju nglampungi karo anak-anak Kurawa. Di, apa? Isih
Seneng mangan sego? Ice. Si seneng ngombe wedang legi? Ice. Mulih. Mulih piye? Kowe mungsuh aku ora bakal iso nggondros pira. Ayo tanding karo aku piye? Piye? Tanding karo aku piye? Matna sastra jendelamu. Wateken Aji Jaya Kayajanmu tumpang suh. Nggonmu matek Aji Jaya Kayajan tiban tangane Dulma Gati lemuk nyawamu dijajal. Kosok baline. Aja sisip nggonmu matek Aji Japa Mantra. Tiban tangane Antasena pisan ora pecah dadi papat ndasmu meguru karo kowe. Tenane. Lho iki tenan ora goro. Ngapuci. Jelas ngapuci. Kowe ngalem ngedonke atiku kowe. Sing dadi nyatane, yo ngantemu pecah jajamu kowe. Wedan. Gak apa-apa ora. Mburi nyo, mantemu matek kowe. Modal. Wah. Nek tak lasi ngene iki. Lho kok ora ndono. Wong aku ora apa-apa kok, bajiku. Lah abot tenan iki mung suwe nglekoco iki. Digdaya tenan kowe anak welku dala. Oh dajo rasa dadak ngalem mungsuh ning awakmu dhewe dandan ana. Oke. Wilang bebalang kalah karo kowe. Nek nganti Dulma Gati kalah nang negara Ngastina diplecani kawula cah negara Ngastina semene akeh. Wilang bebalang. Aulung tekaning pati. Piye? Aulung tekaning pati kelakon penjangkamu. Gosek biasane urute iki Kartomarma, Satama kok kowe tiba nomor 1. Asem. Lekoso man. Rekoso piye? Lekane ajeng maju pelang paling ora sing kula ancam niku kepethuk cencaki padha cilike. Heeh. Ning jebul. Ola ketemu karo cencaki, ketemu karo Antasena. Wah, wis galine man. Heeh. Antasena kula tantang menawa nyo dodo endi dodo kula antem bles. Wonge glecak, mboten gleleng mawon. Kula pindhone bles. Bar niku kula sumbal. Ayo matna catur Jawa dupak cangkem kula bler. Bengok selo man. Heeh. Aku ya krungu saka kene. Nggih. Bar niku terus sirah kula dipepetke lemah. Duantem banter dil. Kontal lho, Man. Karo Antasena. Dudu. Karo sapa? Tangane kaya menungso, Man. Oh. Bentuke ora ngenten iki, ning nyeketem nganggo suljan ileng. Nyebutke jenenge wani ora? Mboten wani, Man. Kok ora wani? Lah nek kula lah dilakoke ning jero kotak nganti bosok, modal kula. Oh, terus pun mboten sadar digagas. Niki wonge. Oh. Nganggo tangan nggih Man, mlipat kula teng blawul Man. Ayo ngasuh. Kunang-kunangen, ngasuh-ngasuh. Teng kepyur. Lah iso muni elok Man. Ya wis. Mati kula Man, mundur. Mati kula Man, mundur. Ora ana sing mangga mulya babar pisan. Sapa sing arep maju? Man. Citraksi. Nggih, Man. Arep maju po? Kuku kula
masuk angin. Oh. Ayo dienggo golek keringet mbok menawa iso menang. Mungsuh anak-anak Pandhawa. Anak Pandhawa cacahe pinten? Akeh banget sing nang kene sing ketok Sencaki, Gatotkaca, Antarja, Antasena, ana anomane barang. Waduh. Ampuh kabeh. Heeh. Sencaki ana? Ana. Gatotkaca? Ana. Antarja? Ana. Antasena? Ana. Tambah Anoman. Edian. Nenek ngono mangsa cake man. Kula tak ndelik. Munggo gawa watu tak bandem watu. Ora sembodo karo le malang kerik kok mung arep ndelik. Dur, Nun. Wonten dawuh. Rene le. Nggih. Halo, halo. Kosek le sorak-sorak ki kosek. Wong durung karuan menang kok wis sorak-sorak. Mungsuhe apa? Sencaki. Wah, arep cilik Sencaki niku ampuh. Liyane Sencaki candak gawe memet awake, Mas. Ana Gatotkaca. Wah, Gatotkaca niku ya digaya. Liyane Sencaki Gatotkaca sapa sing ketok ajare? Antarja. Wah, telu niku kula ora wani. Liyane Gatotkaca, Antarja, Sencaki, Antasena. Wah, niku saya ampuh. Lha nandur sing arep tok karepke sapa? Nenten sing wedok, Man. Oh, caitan ya ora. Aku ki arep tuwa ya gliyak-gliyak kan. Sapenake dhewe kira mangkat. Nggih. Bayi wingi sore wani karo wong gerang. Bapakmu gila karo. Candak saut sabet ki berbatang sulur kandamu. Wis gawe menyang. Kok ming haheh-haheh. Nggih. Halo. Se. Nganggo gamelan. Mboten sah. Diwas nganggo gamelan kalah ra isin. Ngoten iki kalah ora isin. Halo. Ya wis sak karepmu, Dur. Waton gelem perang aku wis seneng. Aku susah nek kowe ora gelem perang ki susah. Ayo delok-delok, Man. Delok-delok suasanane. Oh, wajah ora. Woh, mutar. Oh, perang ki ngene iki, rasah takon-takonan. Genah iki Sencaki, genah mungsuh. Mutar. Oh. Nah, sirku ki yang ngono kuwi. Perang rasa nganggo gamelan sing penting ngrampungi karya. Lah nggih tiwas nganggo jolola, jolali. Malah cilaka. Padhake ora. Wes, Gatotkaca ya anak Werkudara. Bapakmu wis gila karo aku kok meneh bayi kowe le. Modal. Niki Man, delok tandange Dursasana. Udus. Antarja genah kowe arep ngapusi pakdemu kowe. Kop ndasmu. Oh, cah ampuh wadake. Sapa ngetok ajar. Wis rampung kabeh. Mau sing temandang aku rasa gedhabikan. Rampung kabeh. Wah bakal wedi. Iki munyuke iki ngopo iki? Hopa. Oi. Biar puntal. Ayo, arep ngopo? Waduh. Kowe omong apa kowe? Hah? Piye? Ayo mbok. Wis ora paham.
Duh. Gosek. Wah, ora toto ora ngerti apa-apa kok mak teblek ora. Kowe yo. Canggri kecandak banting mutar. Oh, wah, edan. Waduh, wah. Iya, wah, ya. Iya, wah. Wes. Tengok canda nggo ngon-ngon tenan kowe. Nggo dolanan sak penake dhewe. Yo. Aku kok iso melu-melu to awakku iki. Aku kok kaya kesetrum lho. Wes, padake gubuk asmara. Lho, ta? Iso melu-melu. Mati wis. Tak tlateni wae. Munyoe anggere tlaten kok beres. Ayo pertama iki giras ngene iki. Nek wis kecekel, tlateni. Samane wong tuwa ana bocah. Ana wong diapusi kethek kok malah melu joget. Ha kowe iki sing wong sing cah cilik iki kowe munyuke wis minggat mau kok isih ngono. Tak kira ki nek latihan pitulasan. Pitulasan jengkulmu mlocot. Ngrekasake wong tuwa. Ngati-ati Dur, nggih. Nek munyuk pokoke kula traten anggere sangu kacang. Munyuk sebari kacang, mangan kacang kepruk ndase modal. Iya, kaya tak tutke wae anggere. Iya. Lunyu temen to iki. Hah? Sopo? Aku wae. Oh, ngerti hooh. Wah, anggere cilik ora paham aku. Wah, gah. Kok gah piye to, Kak? Ngowo. Pak Dianoman kesel, mungsuhe aku. Moh. Kowe wong nekat kok nekat piye to? Yo, lho yo. Nek karo Pak Dianoman kae wancen nek wis muni nesu ngono kae angel dicandak. Nek aku gampang dicandak. Yo, lho yo. Kowe apa sik? Kowe apa aku sik sing ngantem? Manut. Wah, padake Pakdimu. Yo, Derek. Aku sik manut, kok kowe sik manut. Nek cara anu Antasena nek gelut ki rasaku kan pola. Sithik ning Temonjo. Aku ya ngono, sithik ning Wareg. Oh. Nyo ngantemo sik. Lho. Nek mutar aku malah matur nuwun karo sampeyan. Ya wis. Patiku disengkake karo Pakdiku. Nyo. Sampurnake karo Pakdiku. Nyo. Pecah siramu, nganti pecah aku meguru karo kowe 20 taun. Nyo. Ayo. Ayo.
Semela, ora usah dadak omong ngono, gebres ngono. Lho iya, mati kowe. Nyo. Wet. Ayo kon ngantem kok. Wis. Wis to, wis. Ora ngerti ora. Gentenan. Gentenan to iki. Gentenan iki jago kok. Jago kok mau gentenan. Padha-padha Senopati kok gentenan. Oh, aduh, mati ya waduh. Toto-toto ya Pak Ci. Oh. Wingi bar tak ngantem sirah sapi iso pecah. Wah, cangkeme. Mun nek pecah tenan, ora iki meng ngomong kok. Wah, ya nyo, sapi ro aku beda, aku Pangeran Pati wadake sapi ya to. Melah ya. Rame. Aku diantem ora apa-apa, kowe diantem ya ora apa-apa. Jandol. Nyo, iya. Ngene iki lho, perang iki sakarepku ya ngene iki. Rasa kokean pertingsing, rasa kokean gedabikan sing dadi mantep be. Rame yo, ben tekan jam 2 mbok ben ayo. Nyo. Wah, toto oke. Oh, waduh. Ngopo kok ngloyori? Ora. Ngloyori apa? Wong ngadegi padha kadang kala sok gedegleng sikile barang kok. Blas ra ngloyori. Nyo. Wah, seneng aku nek entuk mungsuh ngene iki seneng tenan aku. Kok saya liri? Ora wae. Arang drame ramuni kok. Oh, nyo kene gede. Oh. Hati-hati ya. Wah, wait. Oh, me. Wah, hai sabar. Mripate kok abang. Hei. Oh. Nyo, sik. Kok sik buyer ya aku. Ha kene buyer, ra apa-apa ning ra aku ki nek lara tak nggo bengok mari kok. Woi. Ya, wah. Endi ndasmu la iki? Kok loro siji wae iki lho. Oh ya wis mripatku wis rusuh aku. Wis plengjeng ya. Wis yo. Toto. Hati-hati yo. Lampung. Iye, Dur. Ora sembodole. Ha. He. Kok nglesak. Waduh. Wah, ya. Ora apa-apa ngletak deloi nggo ngaso. Oh, gentenan. Matane. Wah. Lho kok lek? Ah iya. Wow, kula kintene Antasena. Ngenyun ngapura. Wis kebacut ngantem sirah. Ora apa-apa, pun. Lho kok wis piye? Pun perang kok. Pun bali mau ojo. Wah, cakahe ketara. Mumet tenan cakahe. Lho iki dalane ngendi iki kok? Wah, kok saya ciut lho kok tulisane toilet. Wah, keblaso aku. Wah, nek ora tak tuntun ora tekan ngomah cakahe. Wonten dawuh Perban, panjenengan sampun majeng
menawi panjenengan majeng wonten ing pabaratan kula tingali saking mriki satriya anak-anak Pandhawa menika sekti kalintang jayaning perang. Kula kinten panjenengan anak Prabu mboten saged ngirnakaken dhateng putra-putra Pandhawa. Samangke badhe kula dawahi daya kemanden. Badhe kula dawahi daya kekuatan saking Kang Bapa Begawanku Mbara Resi. Bocah-bocah menika tertentu badhe kaningaya awit kenging pangaribawanipun ingkang bapa nggih. Lajeng pangaribawa menapa bapa? Menika badhe kula sebda sedayanipun kanthi daya kekuatan kula. Rasatriya ingkang mbelani dhateng Angger Wisanggeni menika badhe kula sebda salin wujud saking menungsa sadados wujuding resa. Inggih kula semanggaken bapa Penemban. Pandhita tuwa sapa? Tepung aku Begawanku Mbara Resi. Aku wong tuaning Prabu Manik Maninten Srayaning wong Ngastina. Kowe sapa? Raden Setyaki. Raden Setyaki. Dasar Puranyata. Ayo mundur apa ora? Ora bakal mundur. Nadyan tekaning pati ora bakal aku mundur sejangka. Oh, damu dadi reca awakmu. Mati kowe. Ayo, amuk lekane ae. Digdaya kowe ampuh kuwi jaman nalika Ramayana. Ning iki wis salin jagat. Iki jagating Mahabharata ora bakal menang karo aku. Ayo, ungalno dadamu damu dadi reca kowe anu. Jane pira ni? Kowe iki lahir batin ora le duwe niat. Lahir batin, Kang. Kok sik. Nek lahir batin kok aku malah tok tandhet nggonku mlayu arep bilani karo kadang-kadangku. Kakang Antasena. Piye? Kowe rak tau diweling karo piyai sepuh to, satriya mono aja nggunakake netra waloka, ning netra batin ya digunakake. Tegese nek kowe nganti maju mengko kowe didamu karo pendhita kae, awakmu dadi reca kaya dulur-dulurku kabeh kae. Terus aku tak takon karo kowe kancaku sapa coba? Kancaku sapa? Ora ana to. Terus aku kudu ngramuki lelakon iki dhewe, ngono apa piye? Lah mesine dhewe wong iki karepanmu. Lho, ya kekarepanku ning nek aku ora iso rumagang dhewe, wong urip nang Lampadang kuwi ora bisa tumandang dhewe. Kudu ana sanak kadang mitra kawruh lan tangga teparuh ingkang dijaluki go kelawan pertikel. Lah iya. Lah terus kowe aja maju. Nek maju kowe dadi reca. Terus aku njaluk tunggunen reca-reca sing padha dadi wujuding watu kae saka Kakang Garwaca Kakang Antarja, Mak Cilik Setyaki karo Siwanoman. Terus aku tak lunga. Lah, iki jenenge kowe ora tanggung jawab. Lho, kok ora tanggung jawab? Wong kancane do dadi reca kok kowe malah lunga kowe arep ndi kowe? Tak thotoki ndasmu lho kowe.
Kosek to aja nesu sik. Aku lunga ki arep gugat ning kayangan. Gugat ning kayangan. Iya. Sebabe lho, niatku iki ra apik to. Niatku ki apik mongko aku pengen mulyakake pepundhenku Pandhawa, aku pengen munjung marang para Pandhawa wujuding negara Ngastina. Ning lah kok Ngastina ana jago ing ngampuhe kaya ngono kae. Aku gelem bali ning jagat yen dewa paring kanugrahan kelawan aku wujuding pusaka tak nggo mateni pendhita sing jeneng Kumbara Resi karo ratu sing aran Manik Maninten. Kowe arep sowan sapa? Kowe ora usah ngerti. Sing baku kowe tunggu reca-reca kae. Ya manut. Suwe ora ni. Ora suwe mengko dulu aku sing bali rene Kakang. Ya sing ati-ati ya iya. Bapak Ban. Wonten dawuh menapa nggih anak Prabu Manik Maninten? Sedaya rencangipun wisanggeni sampun saen wujud dados reca. Inggih. Namung emanipun wisanggeni saged oncat saking pabaratan. Lah lajeng kersa paduka anak Prabu kados pundi? Kula mboten trima. Kula ora nrimake. Ing atase kula menika Nalendra ingkang dipun sembah dening Nalendra Ngastina. Lah kok rasane kula kuwi kaya dikilani karo wisanggeni. Wisanggeni wantun nantang kan Prabu Manik Maninten wonten dhateng negaring Sina. Wirang bebarang kepareng paduka anak Prabu dipun oyak. Ngantos dumugi laning naga sampun ngantos kendel menawi dereng saged nugel janganipun wisanggeni. Monggo kula dherekaken nggih.